Mbane kaya ngono. Sejati aku ora tresno marang garwaku si Tanjung. Aku tahu apa yang kamu inginkan. Sejati ya kowe sing tak tresnani. Ora ono liya, ya mung kowe Byung Bang. Jika cuma kamu yang aku cinta. Kok bathukku mbok dilat ya ngopo? Kudune ora trima ndarane dipateni kok. Lah bene piye? ceritain lho. Si Tanjung. Ceritain iki Bakal ndak buktekke sak kabeh kandhamu si Tanjung. Yen kowe kandha Rudri Hamanggondo amis, Tetep amis lagi. ateges. Rono neh, engko sasuwi ketularan Ki Sekar Gadu. Itu. Beloh. Si Tanjung ora aduh. Niki ngerti kok kodame Pak Kamto napa kodame manten ngerti kok. Luar biasa lek. Piye to Mas? Iki mbiyen ning desa ki arepe diangkat lurah ora sida terus didokne dadi juru kunci. Juru kunci akhirnya mayite demo. Apa tumen kok mance dewa ki lho kok iso. Nggih. Mula kersanipun jangkep nggih Mas. Nggih. Pak Kamto menika mengkomposisikan malam hari ini memang mboten paring kabar panjenengan. Nggih. Pancen untuk surprise. Surprise Pak. Mergo mengki lek ngabarin jenengan mesti kaget. Nah. Karena Pak Kamto tuh niatnya bukan mempertemukan jenengan kalih kula, tapi mempertemukan kula kalih menika. Dados ini salah satu bentuk apa ya? Ya surprise lah, surprise. Sik. Pak Kamto ngrawuhaken kula kalih jenengan. Ya, itu tidak niatnya tidak mempertemukan antara jenengan kalih kula, tapi mempertemukan antara saya dengan beliau. Jadi karo Yukesi kuwi. Iya toh. Temu pirang perkara. Oh, mbiyen kulino sak panggung tanggapan melu Pak Anom keluar. Lah. Oh, akrab dadi kanca akrab. Lah, ya sing ngene tok kiting tangan kiting. Tak kira nek hubungan spesial apa piye kok iso. Winong nawangsih ngancani. Kene dok. Tukung, yo, dados. Ini dok nang. Yo. Ya, semangat yuk. Kepenak. Sing mboten kepenak niku peragane. Kok iso? Nggih nawa gending cukong niku ibarate wong angen to. Nggih, cukong. Nah, Cukup gundulmu. Iki ngono gendinge cukul. Wera mbleset. Tukung itu kang angen bebek kan. Angen bebek. Lho, kita iki enek bebek wedok, bebek lanang kok ming wek-wek ming nembang tok. Ayo karo gerak no. Karo gerak iki bebek wedok kowe iki jan kan. Terakhir mau piye? Terakhir tembange kresi. Mboten sing neno sing terakhir. Sing terakhir. Arepe wek-wek iki lho. Sing ngadangi Mbak Sri Mandraguna sehari-hari bebek setuk wedok. Awakmu bebek wedok ya agresif ngono lho. Nah, lah kan aku yo bebek wedok yo dulu. Kowe iki kok bebek wedok, aku nyontoni dhek sik iki lho. Kowe sing bebek lanang, nek wis wek terus wek gitu ya. Wek. Bebek lanang ndang respon. Wek terus wek ngono. Nang ndure ya. Wek terus mudhun kewer. Mikir kewer barang iki ngopo kok. Sing terakhir mondo ya. Ya. Sehari-hari bebek setukong
madep rene. Madep rene, madep rene, awak madep rene. Wek, ojo mendek. Ayo. Arepe tak wek kowe. Lho kowe ndang wek. Wek lah. Wae wek lho kok kono ngendok kok. Kowe iki Ini wek kok kono ngendok. suwi neramu. Lah iso wek lho kowe. Kudune ndang wek. Mak, Bang, Dawa. Nggih, enten pamundhut saking Pak Sukamto kejawi ngersakaken ngimpi. Ugi ngersakaken sesideman. Pancen Pak Kamto piyayinipun budaya saestu, Mas. Oh, saestu. Ben dalu nggih sok aktif mirsani panjenengan. Nggih. Minded sanget. Dados wong budaya kuwi ora kok kudu duwe, Mas. Nanging seneng riyen. Nggih, tur hebate. Kula sakanca sampun dipun rampungi. Niki wau amplope nggih enten artane. Amin. Nyun gending sesideman kalih nyun gending ngimpi. Nggih, saking Bapak Sukamto. Matur sembah nuwun lan ugi dumateng warga masyarakat ingkang ing dalu menika mirsani ringgit. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat, waras, kathah rezekinipun. Amin. Lah kuwi sing ngesor mbok waca kuwi. Keluarga Pak Sukamto. Sukamto apa enek terusane. Pangapunten Mas Cahya Kuntadi, menika wonten tali asih nggih menika arta 700 kagem kru Madangkara. Sembah nuwun bukan, Nduk. Alhamdulillah, yo ngene transparan. Alhamdulillah ya. Transparan. Awet nggih to, Mas? Jujur. Nyambut gawe iki padha kesele, padha kringete Tur ya. amanah lho kuwi. Berapa Om ini tadi 700. berapa? 700 ndak adai. Loh. Jenengan iki Tulisannya 700 loh, Pak. amplop tok. Sik to iki mau iki urung tak buka, sik nutup ngene iki lime sik kelet ditampani karo kluthuk. Kok iso nyalahne aku kuwi lho. 700 loh isine. Niki wau king pundi? Kongkone Mas Cahyo. Mas Cahyo, panjenengan saestu mboten ngasta. Ah, demi Allah kula. Sik Ngopo to. lho ngapusi. Iki ana artane lho. Engko ge ceblok. 700. 700 tulisannya 700 loh iki. Ceblok ning jari ngono, Bos. Ora enek iki mau layang beda iki sing iki kok. Niki lho, saking Pak Kamto nyuwun gending ngimpi. Lah sampun kalian sesideman. Nggih. Kagem masyarakat Karanggayam. Nggih. Saking Bapak kami tuwa. Salam Nggih. sugeng amirsani. Mas Tali asih. Cahyo Kuntadi wonten tali asih 700.000 ki lho, bawa waca ora? Nggih, ada tali asih 700.000 untuk Madangkara Nah. dan 500.000 untuk Mbak Winong. Lho, kuwi lho. Sik Iki to, lho. iki kok kowe aja sembrono lho. Oke, kleru tulisane. Iki zamane zaman anu lho iki. kok ge anu tulisane kena banyu ndledek ngono ki. Lho. Enggak, iki 700.000 Lah wong 700 kowe aja sembrono lho. Awake dhewe diparingi rezeki Nah. karo Pak Kamto piye carane amanah itu dilaksanakan dengan baik. Iki kok iki usume iki usum wong bebayani kabeh. Iya. Ketok lap kasus langsung. Iya, tur Ciduk tenan. duwe kaya ngene nganti dijupuki ora ndayani apa-apa, marai Napa, Mas? penyakit ora. Wong niki kanca-kanca mesake padha-padha meleki. Lah kaya ngono kuwi. Mangsane, ayo balekke. Lah, tenan to. Kok gowo to? Oke, tulisane ndledek ngono. Lho. 700.000. 700 loh. Iki lho, Dak. Iya, 700.000 untuk Madangkara itu balik. loh. Duwe 500 to. Jiwa kejujuran iki kudu ditata. Kok picek to mek iki tok. Lah wong sing nggawa sampean kok arepe maido kancane. Ayo. Iki tok. Ora sampe lu melu. Nah, 700.000 Non kok. panjenengan mboten Piye ngasta toh? ta? Sumpah kalau mboten ngerti ya. Mungkin Lah. sampeyan mriki tasik lem-liman. 500. Dinggo Madangkara ora loh, iso. kok diambil. Aja ngisi-ngisi asmane Bos, Mbah sumpah Kamto. lho. Iki kok lek tak tampa malah dadi perkara. Wong duwe 700 dadi 500 iki ora aku. Aja. malah. Pak Kamto piyane jujur, ora kok ngapusi. Ngawur kowe iki. Sumpah to tenan. Mbah. Oh sing buka kowe salahmu. Iki seksine kene iki di video lho, video lho. Lho, di video lho. Nggih. Lah kuwi ra video ki video bokonge sinden kok kuwi ya. Mangsamu. Ayo. Nun sewu Mas, kesanipun Ben tanggung jawab. Ngundak kulino kaya ngono kuwi. Anu, yen pangapunten Pak Kamto, Lho, nyapa kok urusane arep Pak Kamto iki? timbang kula dikeroyok niki yen tambah 200 Pak Kamto niki. Ngawur, ndak oleh ngono ki lho piye mong mbok parane nganti sing 200. Ngawur apa aku mbok kon ngemis lho ki lho ora nek tulisane 700 kok tuapuk iki lho. Sale dhewe sampean kok ya manut. Lho pancen sepelane ngono. Ayo, ono sesidipan nggih Gus. Nggih, men Siap, dibawani siap. komplit. Monggo. Yang bawa siapa, Pak? Kamu Mboten Om Kluthuk aja. kamu bawa seolah-olah kamu itu terpesona dengan saya. Nggih. Bila ceritane iki apa? Kisah cinta antara seorang kaya raya, Iya, Mas iya. Kluthuk, sampean seorang sinden. Nah, ngono kuwi. Oh, gitu Dadi ya. kowe kedalan karo aku. Heeh, ngono. Lah gek sing didani apa rupane kaya bletok kaya ngono kuwi.
Paribasane ngono lho, Paman. Ora enek paribasan kene eneke pari utuh kuwi lho. Paribasan kok iso. Bawa ndak. Ya nah. Sing wedok ya tole. Wiwitane ora gagah blas ya ngono iki. Satriya sing gagah. Sugih ki bebas ngawur iki ya. Mosok senenge kalih niki, Pak? Hah? Senenge kalih. Lah nek ya iki lho, ora. Wis to meneng lek gelem rabi karo aku tak jamin saulan. Sugih. Kadol kalungmu ya. Wong adol-adol kowe mbok sombongke. Sugih ku ya. Ya. Anderek sang beke Ngono ki karo ama. Diajeng. Wong melarat tok mate wong sugih ya. Ben paling Sing larano kae. paling tidak ki ben ngerti. Sing edanan kae kok warayaku ya gendeng ya. Tukang Mas Jokluduk. Dagang Mas Jokluduk. Nyapa? Ya, Kowe galak men kok kakek ciu lho modelmu. Sing biasa ngono lho, datar. Wong sugih ki bebas ngraglem liyane lho iso. Waduh. Wah, ya aja semena-mena caramu ngono ya sida didemo tenan. Rada lah ngalem. iya. Sopo sing demo? Wong tuku di demo. Lah nek tuku terus ra bayar mbok tinggal ngalem. Mas Kluduk. Mas Kluduk. Rada Piye? ngalem, Nduk, suaramu rada. Mas Kluduk. Apa? Sejatine aku tresno banget kali panjenengan lho. Jatine aku tresno banget karo panjenengan. Ya apa? Kalem. Pripun? Ini malah kaya sembodro. Lah mau jare kon endel. Sejatine kula tresno kali panjenengan lho Kang Mas. Ya. Sejatine kula tresno karo panjenengan lho Kang Mas. Padha. Juga enek pembahasan sing indah. Ngono lho, aja dry text ngono lah. Padha. Menawi kula tresno Jajal, aku pengen roh sepiro gedene katresnanmu marang aku. Tresno tembangmu. Ora bagus. Ora bagus. Kakang Mas Kluduk. Kakang Mas Kluduk. Mbok rodok nyedak rene to Kakang Mas. Warada nyedak rene to Kakang Mas. Aku suwi ngono jajal. Aku suwi lho Kang Mas. Aku suwi lho Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ngono Suwi to? ora mbok cedheki lho Kang Mas. Suwi rambut cedeki lho Kang Mas. Iya tak Kapang lho Kang Mas. tak cedhaki Cahayu. Aku uga kangen karo kowe Nah sayang. ngono. Napa menika estu leres? Napa menika estu leres panjenengan kangen Aku ora bakal cidra yen mung kowe sing tak tresnani ya mung kowe ora ana wanita liya sing tak tresnani, Cah. Iya. Ngono ya. Loh, hei, iya. Lah kok malah koyo ngombe jamu galian ngosek. Wah, Kan aku kepo ya. Ora Ya. bagus. Supraida. Kang olah budaya. karo aku Dalem jebol ana kene papan dulungmu, iki jane gandenganku sing ndi to? Awakmu ki critane ki sing nukui wong akeh. Kaya panganan yang dikuku. Oh, pasti tanggapan to. Tanggapan iki lho, tanggapan. Oh, alah sing ngejob. Iya, iya, Sing job, sing job. Sing dadak ning ngisor. Balik ning dhuwur, bocah ki. Oh, aku enggak ya. Nah, Ya ampun, Ya ampun piye tak angkat ora? iki rasane. Lha kok kaget. gandul. Kaget banget. Ya, enggak apa-apa. Tembang dulu kamu nanti. Sowan Aku menyang kota gede bendarna terus ke yung yung
ngono kuwi awakmu dadi abdine ngersakaken apa ndara lho iki bendara terus kayuyung kowe ndara dicepake cawisane ngesaken menapa bendara nah ngono menapa badhe ngunjuk teh kopi menapa niki napa? teh kopi menapa niki Niki napa kok ngene iki apa? susu Oke, napa kula lajengaken teh gandul gak aku nek kuwi kudu teh gandul. oh jane sesuk dipaksa ya ta Tenang. Selendang kuning kang saking ukir Pasti nduk. swara kurang pramana ning wases angungrum marang bendara Iya. Tiah Sulistya pijer ngincangake alis Masuk. Oke. terus no sesideman luwih becik patenana timbang pisahan
sewu sagung para lenggah kakung Jawa Putri pinanggih malih kalian paguyuban ketoprak Madangkara ingkang sowan wonten laladan Trisana Babatan Ponorogo dene ing dalu samangke jumbuh kalian hajat niatipun Bapa Sukamto ingkang miwabda putra Margyasiwi magepokan kalian kasetyan lan katresnan pramila ketoprak gaya baru mempersembahkan lampahan Sri Tanjung Sito Pakso. Tutik, tutik. Isu ngono terus ora ketoprak bergedes ora kudune tok terus mbok suwoke wah bablas wae lagi iki dalang nyolong kentongan lagi lha ora ngono ora ndang kok suwok-suwoke mesake sing nabuh kuwi ora mantep rame iki mau ketemu rame panjenengan serempet njur suwuk oh iya nah aku kulino ketoprakan kok dikandani iki gatekne tuk ngentongi ngene iki ale enak ini siap si Tanjung Kang Mas sendika dawuh Kang Mas enak ini ing papan kene aku keprungu kabar sing ora ngepenakke ning talingaku si Tanjung kabar menapa Kang Mas penak ngene iki ojo nganti kowe gawe gelaning penggaling tungkat saestu Kang Mas kula mboten nate gawe cuwuk panjenengan saestu Kang Mas rewangi golek tumbaling plojok njur ana kedadian sing ora kepenakake ana ing penggalihku saestu kula mboten mangertos karo panjenengan kedadian menapa Kang Mas kedadian sing ora ndak kepenakke banjur ono kok jare penak serama kalah gagas pon bar-bar wis ana ing parigolan sak bregadianing prajurit yen mangerteni Gusti Prabu Sradikrama banjur wis kersa cumandha ing papan kaputren gage kowe kandha saestu Kang Mas mboten nanten kedadian kados menika nanging stowek barang dolanan kentongan malah ben greget ngono lho greget kene omong taktuk kene iki ben omong sik ora ngomong tuk taktuk jan ku siswa budaya tapi ngene jenenge kekerepen kentongan elek jenenge ngrusaki gawean kok Mas
Tak kira ki ya mboten bleset jenane. Diajeng si Tanjung. Loh. Malah tadi tukang parkir. Rek, Pak Yoyo kayak tukang parkir to. Semritan. Jan iki anu Apa kuwi? Anu kok cah cilik sih. Mau semprit-semprit aku dhewe lho, ngapa lho? Ah dhewe iki ning kene ngomong iki lho. Ning ketoprak biasane sing nonton akeh parkire akeh kan dicotong iki sempritan. Butuh kok iso. Diajeng ben tertib. Sik. Bos. Woi, Siapa tak? iki lho. Jagone Mas. Langsung nguyuh kono penak. Nika arep pipis. Udah stok nih ngurusi jagone Mas. Penting ora ditonggone kok. Diajeng si Tanjung. Sendika dawuh Kang Mas. Yen nganti ana kedadian sing bakal gawe wirang pun Kakang, ora bakal aku meni pangepura marang kowe. Diajeng si Tanjung. Saestu Kang Mas. Kula mboten nate tumindak neka-neka. Kula menika wanita sing bekti kalih priya. Kula menika priya sing wanita sing setya kalih panjenengan. Nanging kedadian sing ora ndak kepinginake. Banjur kowe tumindak sinisian. Andong katresnan, Aja kowe goro ana sing Pak sak pangpan kowe. Kang Mas menika namung isu gosip sing boten bener Kang Mas. Niku namung isu tiyang sing boten seneng kalih kula Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula saking Dispenduk Capil. Dinas pendudukan. Nggih, ngaten perlu napa, Mas? Badhe anu nyun sewu ngecek KTP. Nyapa kok nggih KTP berarti. Salah kok bener. Udah kentong ana. Si Tanjung. Kentong ana to, gendang tuk-tuk ngono lho. Wah, sawimu kok iso. Si Tanjung. Dawuh Kang Papan Mas. kene aku bakal niti perso. Tenan apa ora? Mboten saestu Kang Mas. Saestu kula mboten tumindak neka-neka kula mboten sedeng. Ndak rewangi golek tumbaling projo. Emas telung plengkung, gumulung telung gelung. Nanging kowe malah njur penak-kepenak tumindak setting diajeng si Tanjung iki. Saestu kula sumpah kalih panjenengan. Kang Mas. Bramu. Kang Mas. Dram. Kok iso ngene iki des lho. Nika napa Kang Mas? Kang Mas, kaya apa suara apa Kang Mas? Kaya aku wedi Kang Mas. Apa kowe? Aku wedi Kang Mas. Dalang iki dalang anu greget ya. Ben kita angker lho. Pak Yoyo ki kok duwe properti apa-apa to iki? Masa aku dipadake setan. Dolanan ra apa, kang turu situ sekolah. Jenengane ganggu ae kok, Mas. Kok iso. Ayo, mana tuh? Aku tuh. Dadi empat kono. Ora. Si Tanjung. Jauh Ayo, Rene. Kang Mas. Rene, Kang Mas. kowe tuh minta setting apa dah? Mboten Kowe tuh. Sik. Des iki bareng. Des ngono lho, Bos. Peh ngono ketut madang kara lho ya. Ya kenten no bos sik dhewe ya kaya ngono. Nyapa nyampluki aku tenang kok. Dolanan no. Ingine. Si Tanjung. Nggih Kang Mas. Ndak takoni sepisan maneh kuwi kondo bloko ya, Dajeng. Nggih kula bloko kalih panjenengan. Kowe tuh minta setting apa ora? Mboten Kang Mas. Piye? Kowe ra kondo. Joki. Iki lho sing kene lho. Sing ning dhuwur kok des iki ngopo? Kowe Kang Mas. Piye, Bang? Saestu. Iyo. Saestu mbene wangi aku tomben. Kan sampal ke Gusti Putri ke kok tante sempat. Cak iki nyokot tanganku lho. Sangkem rongos. Apa bendaramu putri wis tumindak setting marang Gusti Prabu? Salah digomong. Menika klengku Gusti Mate Gusti Putri menika mboten wonten priye kanthi pun tresnane kejahi mati. Kowe aja nutup rasa. Sakit. Yang nanti kowe nutup bendaramu. Sakit. Aja disia-sia. Setengah aku mangar
arepe mbok miki aku. Sing ngemiki kowe ya sapa? Sri Tanjung. Piye ta iki kok dadi ngene iki kepiye? Ingkang sabar Gusti Putu. Oh, aku ora tumindak. Ing papan kene ndak pasake kowe sak leker gendonge. Ya gene kowe lirwa ngawas-ngawasi Bendara Putri. Saestu mboten lirwa kula ngawas. Aja goro. Kula mboten goro, kula menika matur bloko. Ing papan kene ndak rewangi toh nyawa toh pati. Kula nyatane. Sri Tanjung. Enggak Kang Mas sakit wae. Sakit. Kowe nyapa kok nutup-nutupi lho. Kowe tumindak setting ora? Mboten Kang. Sepisan maneh kowe kondo. Tumindak setting. Kowe aja kono ae. Aja kono. Aduh, Kang Mas sakit. Sri Tanjung, Pecut ana sik ya. Menahe winang aja. yen nganti kowe ora kondo bloko, pusakaku bakal tak rangkake ana sarandring badan kowe. Langsung. Kang Mas. Sak menika. Piye iki mben kok dadine kaya ngene ta? Ayo kowe rono. Iki yo marah kowe ngejaki dolan ndek iki kae kok yo rene. Salah kowe ngejaki dolan ndek iki. Tak omongno nek ora nek apa-apa. Tolong. Omong. Sekak. Ketoke kok lilian dung banteng to iki. Kleru pemaine gitu. Sri Tanjung. Ayo kondo. Nggih Kang Mas. Sak menika mang pejahi kula Kang Mas. Nanging kula maling kalih panjenengan menawi lutira kula menika anggondo arum kula menika mboten tumindak sedeng Kang Mas. Nanging menawi kula lutira kula anggondo amis berarti kula tumindak sedeng Kang Mas. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat. Kowe becik kowe. Sayang. Mbane kaya ngono. Sejatinya aku ora tresno marang garwaku Sri Tanjung. Aku tahu apa yang kamu inginkan. Sejatinya ya kowe sing tak tresnani. Ora ono liya, ya mung kowe Byung Bang. Juga cuma kamu yang aku cinta. Kok bathuk mbok dilat ya ngopo? Kudune ora trima ndarane dipateni kok. Lho bene piye? Critani lho. Sri Tanjung. Critani iki Bakal ndak bukteke sak kabeh kandhamu Sri Tanjung. Yen kowe kandha ludri manggondo amis, Tetep amis lagi. ateges. Rono neh, engko sasuwi ketularan Ki Sekar Gado. Itu. Beloh. Sri Tanjung ora atuh. Sing dhuwur anggondo arum. Mudhun sakilan tetep amis. Ayo jebul garwaku anggondo harum Byung Ban. Duh kepiye aduh diajeng Sri Tanjung. Aduh diajeng. Yo kene kowe tumekaning pati. king menapa? Nanging garwaku wis tumekaning pati Byung Ban. Ayo dirukti bebarengan. Dirukti bebarengan ya Byung Ban. Iki terus piye iki rem? Ngene iki piye? Kok bar iki Sik to. Gusti Patih. Menika bener kula tresnani. Iki garwaku Sri Tanjung wis tumekaning pati. Sanes sawan sawan mejo ya bener kula tresnani saged nyentuh mati saking tangan kula. As. Jajeng. Aku nusul ning sandingmu jajeng. Kowe mateni aku. Jek urip iki. Jajeng. Aduh. Pak, moci kupas, Mas.
Wis ora iso asmara bangun. Jajal tak gawe tahu bulat. Kula mboten saged mati. Lho. Kudune sing jalari patine ya kuwi sing jenenge Sidapaksa kowe. Mongko sing jenenge pati utange ya pati. Ning niki wau mboten lakon ingkang kados mekaten menawi mboten sunten sutradara ingkang kados jenengan. Lho. Aku mau gawe skenario ora ngono. Kudune kowe mbantu kelawan Gustimu Putri. Ning crita niki mboten bakal tuwuh menawi jenengan mboten damel crita kados katen sutradara jenengan. Lah karep arep piye? Yen saged kita mati saking tangan kula. Aku mau mati ning tak cesneh urip akhir. Urip neh. Urip. Aja. Kula badhe nyusul mati nanging iman-iman. Kok iman-iman? Sego pecelipun medal menika. Oh, caidan iki kok iso nyapu kok iso iman-iman iki lho kok iso. Ya mangan sik terus mati ra apa-apa. Ndang tangi to. Ya ini kok sak roh anake lho. Anake mbok sing papat lho wis ra tangi. Anake ning jaba karo Cik Suwi ta, Bu? Lah kok ayah wis iso ngumbah anduk. Iya. Bos, tambah kangen. Ah, nggih.